Ya engko tak megawe aku. Nah, teko-teko di Palurah kono. Nah, terus megawe apa? Nah, sermu lo. Arep jengking ora apa-apa. Wis tak turune aku. Gue gawe nopo ya? Wangel kabeh wis. Gawe nopo? Ha. Iki sing dadi wit. Iki dadi wit. Coba mantel iki segoke. Ora kena iki. Kumat.